kerjane kerja, tapi yo piye? Kurang lho, Min. Rasa kenyih tukoke terong masak. Masake ben cepet tukoke terong. Mas Gewer ini jual-jual boleh apa sih? Boleh terong, mas kan kerjanya kan awan mulai bengi dan pas pikete dan mulai penak Taiwan terong kemarin lemes jalan kerja tapi ya sih kurang loh Min rasa kenyih tukangnya terong masak masaknya ben cepet tukangnya terong tak campuri anu lagi Min oh jenis ini lombok, anu jenis lombok sing gede-gede hijau itu jenis lagi itu lho Min sing pare to. Udu pare sing anu modele lombok sing gudi ijo iki jenenge lali ae. Iya, lombok ijo, Bos. Oh, udu lombok ijo. Oh, iki oke dadi ngono. Ya wis, wonge 6 lho. Jiro lu. Wonge 6 kok kok kancane ora dipikir. Kancane ya dipikirno. Iki ngeterne blonjo. Blonjo, Mbak. Ketemu mbak iki ya blonjo. Dia tolong kok ijo ne? Iki lho Min. Iki lho, iki apa iki? Paprika wi. Ya paprika iki. Enggak masuk. Ini mentari. Dia karo golek nek grup apa ya? Wes ayo. Boleh lombok ijo sing gede-gede lho. Kita mencari lombok hijau. Ya kuwi lah, kuwi mending kuwi. Kuwi dirajang aja kok akeh ae loro ae. Wis iso, wis iso karo masak ora? Mulai singkong ra ono? Singkong. Singkong iki lho Mbak, gede gede Mbak. Iku. Lain singkong. Singkong Jawa. Singkong Jawa to. Ketemu iki teman-teman kerja teman seperjuangan. Oh iya perjuangan. Kerjane ning dino, Mbak? Kerjane ning sebelah pasar malam. Pabrik ta? PRT ta? Sebelah ndi? Pasar malam kecil nanti ra. Pasar malam kecil ning dino pasar malam. Sing lawas to? Sing lama to? Terus iku lama lah. Pasar rumah sakit Jentang. Oh iya,